ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, Hormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja, agomo ngayomi jagat raya. Rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan dadi rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ya